tanpa Ojo ceplakep kaya belalangan kepintek. Kata Marmo, nuwun kula grogi ya. Bareng ngrumuri dekatan ingkawan dosa kumara. tertinggal ageng pengaribanipun. Nah, contoh. Kurawang ngerti perintah. Nah, Sing ditakoknan duwite pira bayarane pira piye contoh timbali guru kaya ngene. Contoh iki. Contoh. sarampungging lautan kombak kumbul manipun ingkang putra Bapa Premban. Kula pun kumulyaksung ngaturaken pangabekti katur kandha paduka Bapa. Tanpa nggih ora liwat pangesunipun Bapa Tampanono. Inggih dadah pundi sing ndadosaken jimat. Sang Prabu Duryudana kula ngaturaken pangabekti tatompa pangesuning Sun Tampanono. Inggih kapundi sing ndadosaken jimat. Moho Patih Haryo sing menika ngaturaken pangabekti. Nggih. Pangesunipun Paman Tampanono Danyiwang Durna bukti kula kanjuk. Tatompa pangestu Tampanono. Dakapundi sing ndadosaken jimat. Dasare nopo ora ilang subah sutane. Dirkulawa nembe dialem malah kelalen. Ampun maipun Bapak ora. Ora ning kan dibanding-bandingaken aja kesuh. Piye contoh. Wis trampil trincing sedepan Karo wong tuwa ngajeni Kurawa apa tau ana siksaning Sukalima terus ngaturna basa. Babar pisan iki karo gurune basa ngaturna pangabekti Bapak Guru. Kurawa ya ora, Bro. Sehat, Bro. Karo gurune kok sehat, Bro. Apa ki ngapa nah? Babar pisan ke Durmokati diomongi. wonten menapa sing adi Premban sampuripun kula menika katimbalan paring kedasuhan wonten ing Pandhabagung Praja Ngastina. Ngene nggih. Bawaning murid kudu mituh marang apa dawuhing Bapak Guru. Pun Bapak dipasrahi menanging Baratayuda nanging Kurawa mangsa miris ing mungsuh Anoman sing kethek putih kang Gusrana tetunggal. Muri menanging Baratayuda juminangkut aja sumelang jeneng ingsun duwe pusaka Oyot Bayura. Semong-semongso ana sing dadi palang, rawe-rawe dirantas malang-malang dipuntung. Paman nganggare Anoman muri Anoman dadi layon. Layone kanjeng Praja Ngastina banjur dipendhem magane alun-alun. Wenjang menapa bidalipun Solo Bintang sambung obor gede bebanan itu merapi jero-jero dari Prabu. Ngati-hati nggih Prabu Anoman kuwi pendhita nggih pun kajeng. Lo pamit madal pasulan badhe menjerat Anoman. Sinareng nyumurupi dhateng pun Prabu Kamulyaksha wis. Nek Duryudana kaya luwih kuwi panci panglon.
pun bapa kang sanggun dadi obor sewu nggih. Mekaten sangat diperemban. Swalika diraken kontraken atur. Yo. Perkara iki matur nuwun pun tak ngawat-awati bae murid kira-kira kepiye bisa ngentasi dalu apa ora. Mugi saged loko wingkarya. Kula nyuwun pamit ger, sak boten sabar kepengin ningali kridhanipun Senopati Ageng saking negari Sundari. Mugi saged kasimbanten kayuhan kula bapa. Nggih. Nek Juni nuwun paring ayo ditamani kaya apa? Manfaat ini kaya apa? Suwari kula dhereaken Anggir Prabu nyuwun pamit dhateng prayitna paman inggih karo marmo sedaya bocah karo kang tanggih kawula berlaku salam paman karo pasukan. mapan sakunge ngaloga Boksor tambur seruling menyang dendalodak Gendera miwah kekondo mawarna-warna Jaladiana Sri Kawulyan Togok wonten paring pangandika nimbali kang ngabdi kula pun togok nyadong dawuh Sarawita. Pinanggi malih iki, Bos. Enten apa ketara jan kaya jan gumer-gumer temen. Gumer-gumer bonceng ngoten.
yen ora geng ya Regeng gemrengseng kesem ora. mandane pelong sing tau weruh fotone. Kula nyadong dawuh sinuwun Lopun Kumarawati. Yo. Dina iki para wadya bala seping praja senyaruri. Supaya kanthi ana gambar landhep pirantining peperangan keranjang wadah balung bokor wadah geti gaman sembrang kerik lampik brungkang kimpul gajah gelar singa barong. Tumojo wonten pundi sinuwun? Sumojo ana Kendari Sada. Mateni Anoman. Aduh kenapa iki? Sewon dengan mateni Anoman aduh kenapa? Luput Anoman niku perkara napa? Menika perkara dosa keluputane Anoman. Ora ngerti tapi bawane ngaku putra murid kudu manut marang apa dawing guru kok niku sing ndi ning ajeng kenapa menanging Bratayuda para Kurawa ora wani mateni kethek putih sing bisa tata jalma mongko sumai bumi sakurbing langit kethek putih kang isa tata jalma kuwi mung Anoman sarate tunggale Anoman Kurawa siji ora sikane kok Kurawa dindeleng aja. Ora ana sing menangan. Ning ati-ati lho. Anoman ketone kethek ning balane Anoman akeh. Kejawi sing kaya niku kelebu nikah sedulur nunggal bayu karo Raden Werkudara. Lho. Sedulur nunggal bayu karo Raden Werkudara lire piye, Kok? Anoman ngrasuk bayu langgeng. Werkudara ngrasuk bayu kesuma. Mangane bayu kesuma karo bayu langgeng, tua bayu langgeng. Tua bayu langgeng saura-urane anggar panjenengan ngancam patine Anoman anak Werkudara padha ora trima. Lho. Sapa wae kok? Batukaca mabur Antarja melebung bumi Antasena nyemplung segara komplit angkatan darat angkatan udara angkatan laut. Jadi jaga kedaulatan negara Ngamarta nggih kelebet wewengkon Kendari Sada niku komplit lho. Gatotkaca iso ngabur kok nggih genawa kawat balung mesi kuli tembaga telapakan gejing dengkul wadung idep kawat bendra Nantu tel biji. Kalau tahu tuh bebek kan. BBM pun tak kalau dipikir ya kok mau bebek diuyu itu bermotor laku dewe. Apa bingung ngono. Antarja jimate apa? Jimat Antarja niku upas. Upas wiraya, upas wiranti sing nang nyembur karo ngendilat. Dilat tepake gesang sing didilat. Tenan. Kayu mau kesetrum. Antasena jimate niku sumur gede dawa ireng kaya bakar budin. Wis pokoke Nampaknya gak kepeduk pisang geni. dadi piadege karo Gatotkaca dendi. Persis kayak kuda. Pisang geni niku jibres kayak kuda anggar penjara Sarawita ya pada beber pisang geni kayak jambe di Sigarabrak. Bener kok. Sarawita pisang geni kaya jambe di Sigarabrak kok. Iya, ning Sigarabrak bosok. Orang Indo. Iku kok iso geni jobong brodi. Kaya sapa ya? Isang itu dewa penutup, dewa apa kowe? Namanya dewa lah. Wis ora usah pabudut. Kabeh mau kudu ambuti dhewe jalan aku duwe oyot bayu ro. Hahaha. Sajane oyot bayu ro maning gunung Jugruk. Segara Biswasat. Jalma menungsa lumrah bisa dadi ndang-ndang amanate. Kepyakno para wadya bala. Ayo ayo ayo.
Raja Draku Manikang Raja Draku. Ana wong bungke ngagling madari marga catur dendha margaraning dalan catur papat dendha pambegalan. Sawa aranmu? Takon marang aku Setyaki. Setyaki Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya banyak kapulaga. Banyak kapulaga Tila Resning Bima Kunting. Abu Karmopo. Kowe takon karo aku ora? Jenengmu sapa? Aranku Regirapati Kumarapati. Kumarapati. Yo. Kegesente Gustiku Prabu Kumara Yaksa. Negaramu ngendi? Sunya Ruri Kentrana. Pangkatku patih. Sebulan bayaranku 7,5 juta. Burung tunggangan saka negara. Durung yen pinuju ana peparinging Gustiku wujuding blanja mulane uripku seneng. Bojoku ora mung siji. Lorana, kidulana, wetanana, kulana. Lembagi kepiye? Yo sakobere. Kok ora bukane dadi ngono iki kepiye? Kowe iki ngandhang dalan karepmu apa? Jelalatan netramu kaya duran mongko konangan arep ning ndi? Goleki kethek putih. Anoman jenengane. Nek wis ketemu Anoman arep tak pateni. Kanggo tumbal menanging Bratayuda murid Duryudana klegan penggali. Sapa sing arep mateni Anoman iki? Tandingi dhisik langkai bangkene. Apane Anoman? Anoman kelbu kawulane Gusti Kunata Ndorati. Sungganuwan kawulane Bathara Wisnu iki kawulane Prabu Kresna. Babu, kabar apa? Ane karo aku. Apa sing tak medeni? Ungak-ungak sing karo ancang wing boyo tebak dateng rontokmu tak getih dening aku. Kowe. Piung. Majemukan kepala
Benjang sangat cimicil latinyo ngendale was prastasu Yang tanggul mungsuh dudu Antarja dudu Garukaca dudu Antasena dudu Wisanggeni kok sinten malih Raden Daryo Setyaki ngerti kok ngerti to ya ngerti Madnawi Setyaki Madnawi dengkulmu Setyaki wonge cilik karo aku gedhe aku paribasan cekel lan ganjel dramaan ning tak tobrungiwa mlumpate nengen tobrungen malumpate mangen bal tangane tembing dadake pendel waja kok cilik wong atos cilik wong trampil cilik wong linggis ya atos gede terong ya melengkung ya normal iso diterong iku iso digandung. Oh, Setyaki dilawar. Senopati kok Senopati. Dilawar kok loro dongeng ngono to dongeng aja wani karo Setyaki wonge ampuh. Wonge ora sepira paribasan kumise sak kepel sisih. Nika napa malih sisih niki nembe lahir beto mateni maksan. Setyaki kok nggih mulai dijenengi Setyaki Padmanegara Nilawasning Bima Kunting Kerajaan wonge cilik ning kekuatane kaya Raden Werkudara ati-ati yo kepelaning tangan ramane ranjane pusaka mumang dadi ranja mawon menang syukur ora menang aja dipaksa ora tak pusaka
kang nyolir Prabata abang kawula garmangwing mungsuh mangwing mungsuh aminta lawan minta lawan Andrasra Singa Nabda lerek kadaya Gece wali gece sadar cintan wali kubra bener kandhane togrok penjagaan Anoman komplit ana sing bisa mabur kowe gatul pocong papan kemaranyata raja mudha pringgonane Prabanom Galwaca kowe sapa takon marang aku Dekya Kala garu langit garu langit yo aku butuh panganane menungso lagi getihe gurih daginge renyah balune lawas ora mangan kulit daginge menungso yen pancen kowe dadi pepalangan nggon bareng mateni Anoman kowe sing arep dadi memangsaku ora usah sumbar Anoman isih pepundhenku wajibe garwaca ngluhurake marang asmane Anoman kowe kudu bali ora bali puntir gurumu bali karo aku apa sing tak medeni kelakon sandhak gangsar dadilan pati satriya awas untuk kurang-kurang pangan dari aku kowe malah disomprong asem malah disogok kok gak letak pangan tuh malah nyogok yo
Sing bonang yen diparai. Gustiono ta. Tepuk tangan untuk Desa Somawali, Kecamatan Mandraja, Bulan Banjarnegara. Luar biasa. Jos pokoknya. Desa sing luar biasa temenan, Gus. Kepriwe? Apa maning bareng beliau Bapak Kadesi Gro Ya. Pranantyo kuwi menjabat menjadi kepala desa, pembangunannya maju di segala bidang. Tepuk tangan. Contohnya Lapangannya umber. omber banget. Penonton wis pokoknya medeng 10.000 penonton. Lebih ini malah aja. Apa 10.000 kunjul? Lebih bakulnya urung, tukang parkirnya urung. Oh iya ya. Iyalah. Pertaniannya jelas subur. Nggih. Sing ditandur tukul sinebar-babar wingi dadi. Nggih. Dalane apik, Gus. Halus kabeh. Infrastruktur kuwi penting. Pentingnya? Nek dalane halus go liwat kepenak. Iya. Perekonomian dadi berjalan kepenak. Laras iki Bapak Ibu, Nggih. dalan apa bae kudu halus. Ya iya.
dalan bocah. Maksudnya bocah mangkat sekolah. Oh iya. Kudu bae. Iya kok kaget loh, Jen. Kerukunan ya penting, Gus. Iya. Bangane warga kene rukun, Nggih. kompak, Nggih. masyarakate genah ke masyarakat sing nguri-uri kebudayaan. Nggih. Adat tradisi ora tuh dilangna. Nggih. Karena nggak kalau seni gue seneng banget Gus. Nggih, pancen. Wayang, Ebek. Lengger. lengger, Iya, apa campur bayangna? sari. Nggih. Bulannya orang lokal mau acara ruat bumi sangat meriah yang dilaksanakan oleh Pak Dalang Sarjo dari Kebanaran. Tepuk tangan. Nggih. Nyo mau deleng nangaring ana sing ngupload nangaring status dan meriah banget Gus. Nggih. Dasare bulane sura, Iya. sungguhan gue saka tembung Apa? sungkema marang pangeran. Dadi momene gondonga. Iya. Jane acara ruat bumi gue kaya gitu Gus. Kepriwe? Urip temumpang bumi. Iya. Mangan ya sakawul waktu neng bumi. Iya. Esuk mati mlebu ning bumi. Iya. Tapi disuwuna karo Gusti Allah sing nyipta bumi, muga-muga desa Somawangi Mandiraja Banjarnegara tetep tata titi tentrem. Amin. Gemari palu jinawi. Amin. Baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Ya sing padha rawuh ora diwiji-wiji, muga-muga sedaya mawon dipun paringana berkah nggih. Amin. Panjang yuswane, murah rezekine, selamat dunia lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Amin. Dan beliau Bapak Kades Sigro, semoga beliau selalu sukses untuk melanjutkan perjuangannya di Desa Somawangi. Tepuk tangan. Amin. Dan terus selanjutnya Nggih. pasti masih diberi kepercayaan oleh semua warga masyarakat Somawangi. Amin. Men sing wis maju tambah maju, Amin. men sing rukun tambah rukun maning, Amin. tambah toto titi tentrem. Amin. Pokoknya kayak gue, Ya. sing ramu kan ngendi bagus. Wah, kata niki para tamu aku nggih tesi kata ingkang lenggah. Pak Camat tesi lenggah nggih, Pak. Matur suwun Pak Matur Camat. nuwun para kepala desa kadosipun menika nggih kata ingkang tesi lenggah. Saking pun dipawon. Saking sing kula apa nggih saking Jalan Tunda. Kalian ibu niki kira senenggani matur nuwun. Saking Lembang tesi lenggah, Pak. Tesi nggih saking Pundi Wali menika, Pak. Panggisari matur nuwun nggih. Blimbing tesi lenggah. Salamerta tesi lenggah nggih. Terus Mandira Jawetan tesi lenggah. Banjengan tesi lenggah matur nuwun. Merden tesi lenggah. Pundi Wali. Candi Wulan tesi lenggah matur nuwun nggih. morden arep naon kok? Amin. Tanggal kapan? Bulan apa? Agustus. Oh nggih, sukses pokoknya nggih Pak Kades nggih. Amin, lancar. Ketua panitia juga Bapak Sujeri luar biasa. Nggih. Kena apa penggemar Bawor Mania. Nah, ini anggotane wis dinehi nyong gue, Jen. Serap foto sinden. Ya fotonya nyong esuk lah, gak wis Oh bubar. banget. Nggih, main waktune omber kepenak. Gus mau sing perlu disampaikan mana layang sama baik Gus, apa donatur mungkin Gus. Oh nggih, menika. Ucapkan terima kasih Gus. Nggih, siap. Iki ugi ngaturaken matur sembah nuwun dhateng sedaya para donatur dan sponsor malam hari ini. Yang utama dan paling utama dari Prima Jasa Tenda menyewakan perlengkapan event, keperluan pesta hajatan